bar salat, ya Allah Gusti, muga-muga jodhone anak wadone kula wong sing nemu alhamdulillah. Penak napa mboten? Anak yatim mundak pangkat. Nggih napa mboten? Anak yatim mundak pangkat. Gara-gara duwe ilmu istiqomah. Allahumma sing pertama masalah Quran. Sing nomor kali men cepet wa hafidul lisan, lesane dikongkon kersa sing apik, lesane dijaga sing apik. Niki penting nek pengen digandrungi swargane Gusti Allah. Takdim karo guru nggih sipate murid ingkang bagus iku lima tingamal terus sipate murid ingkang bagus iku lima nomor telu main gelis ibu nggih. Sing pertama sing pengen napa digandrungi swarga wau wong sing gelem maca napa Quran. Sing kaping kalih wa hafidul lisan dikongkon jaga le salamatul insanu min hifdul lisan, selamate manungsa gumantung le jaga lisane. Mula sing nomor kalih ati-ati le jaga lisan. Nggih napa nggih? Aja nggo ngrasani wong. Nggih napa nggih? Sing nomor 3 wa it'amut tu'am dikongkon lomo kon seneng aweh mangan dawuh Kanjeng Nabi as-safiyyu qaribun minallah wa qaribun minan nas wa qaribun minal jannah wa ba'idun min nanar. Dadi wong sing lum mula dalu niki sampean pengen dadi wong lomo napa medhit? Lomo napa medhit? Nek pancen sampean lunga madrasah dereng dadi, madrasah dereng rampung, terase dereng dikerami, siap-siap. Iki mau nyong wis diriziki. Ndi wis sing ngriziki wis siap napa dereng? Monggo sing ngriziki ndi pun siap napa dereng? Nggih, wangsul ora tanggung jawab. Niki sampean buktekno nggo madrasah men gelis dadi. Allahumma sing kulon dereng enten jendelane, dereng enten lawange, lawa pada mlebu. Dadi sing ngaji ora murid dong bengi. Lawa be melu ngaos ya Allah. Mula men dadi lawange sampean sedekah. Nggih Bu nggih. Ayo karo disolawatke, disorbane, disiapake mangke panitiane keliling. Ngoten nggih. Dadi wong sing lomo perek karo Gusti Allah, perek karo menungso, perek karo swarga, adoh saking nerakane Gusti. Allahumma ya Rabban endi wis padorong. Lah terus karo ngenteni wabahilun wong sing medhit baidun minallah, adoh karo Gusti. Wabaidun minan nas, adoh menungso. Wabaidun minal jannah, adoh neraka. Wa qaribun minan nar, perek saking neraka. Ki wong medhit. Ibu babagan wong medhit apa kamu? Apa? Hah? Oh ada. Niki wong medhit Imam Syafi'i
mondok teng Yaman 2 tahun ngaji kitab babagan ciri-cirine wong sing tenggene kitab Hilyatul Auliya Taqobatul Asfiya karya Abu Nu'aim niku Imam Syafi'i mondok teng Yaman 2 tahun babagan perkara ciri-cirine wong sing medhit. Teng mriku diterangake di antarane wong sing medhit niku wong sing bathuke cuna. Bu, wong medhit niku wong sing bathuke napa? Cuna. Enten sing cuna mboten niki. Jajal diteliti. Kayak langsung nutupi bathuke. Wong sing bathuke cuna ternyata ciri-cirine wong sing medhit, masyaallah. Terus Imam Syafi'i niku wangsul saking mondok mertamu delalah mampir istirahat nggon wong sing bathuke napa? Cuna. Barang mampir, assalamualaikum, salam. Oh monggo Pak, pinarak, monggo sawontene nggih. Niki unjukanipun nggih wontene niki monggo. Men gelis telas kula rampung nggih. Alhamdulillah. Barang ngaten disugati komplit dikon dahar dikon sare, Imam Syafi'i mikir, jare wong sing bathuke cuna medhit lagi ka ora. Malah gelem nyugati, malah gelem ngormat. Imam Syafi'i saknalika wonten riwayat kitabe diobong, ana sing riwayat nerangake kitabe disuwek gara-gara mbokan sukudon karo wong sing bathuke napa? Cuna. Kayane ora medhit. Barang Imam Syafi'i pamit, Mbak kula tak wangsul nggih, pripun? Niki kula pun rampung nggih, Imam Syafi'i panjenengan turu teng mriki 3 dina nggih. Nggih kamare sedina sewengi 500, berarti 1,5 juta di total. Mangane sedina sewengi 200, berarti 3 dina 600. Jumlah total 2,100,000. Imam Syafi'i aduh pancen medhit tenan wong sunong ya. Wong turu bedet nyugati ya det akhire pancen bedhawe Imam Syafi'i rata-rata wong sing cuna niku medhit. Mula titeni esuk titeni yo angger cuna ati-ati. Mula nyong arep ndang ngaji pengantenan tak deleng fotone cuna apa ora. Angger cuna bahaya. Nggih, muga-muga jenengan sami ora cuna. Allahumma dadi wong sing loman. Allahumma ya rabbal alamin. Sapa pengin suwarga, ayo sorbane sarate kudu lomo. Sapa pengin suwarga sarate kudu lomo. Kanggo sangune sedo sowan Gusti kang kuwasa besok manggon suwarga, besok manggon suwarga. Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Oh ala habibul ladzi turja safatuhu li kulli qawli bidal amwali muqtari. Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwa al-habibul ladzi turja shafa'atuhu li kulli hawli minal amwali muqtahidin. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampeyan dadi wong sing lomo sing blobo, anake dipondokke disekolahke sowan nggon kiai yo nyangking ya Bu ya. Sangka sowan nggon ustaz yo nyangking. Allahumma saged napa mboten?
Sampeyan mondok ke anak, sekolah ke anak, madrasah ke lare dipasrahke napa mangkat dhewe-dhewe, Ibu? Dipasrahke. Masrahke ning sekolahan napa ning daleme ustadze? Olahan. Le pasrah matur napa kita nyong pasrah hayang wedok? Napa matur? Matur. Kudune matur. Nyuwun sewu kula badhe pasrah putra. Saking napa mboten? Jenengan mulang syariat ilmu agama kersanipun putra kula saged ndonga ndongaake menawi kula pun seda pasrah karo Ustaz karo Ki. Kok Ustaz Anam jawab Ustaz Anam ora klenu yuk. Ustaz Anam suara ora pati apik sih. Sliramu sowan ninggonku ngamal ilmu iku dadi kewajibanku. Rasa bimbang yuk sampean ra usah ragu. Muga-muga putra putri hasil ilmu. Ayo Kang, Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Sing terakhir wasaumur Ramadan sregep puasa ning bulan pun dilampahi muga-muga berkah. Amin Allahumma amin Allahumma ya rabbal alamin. Muga-muga jariyah panjenengan dadi jariyah sing barokah manfaat. Amin Allahumma amin Allahumma ya rabbal alamin. Saderenge donga monggo bareng-bareng menyanyikan lagu. Yuk, Bu. Kelang sepatu kelang ya kelang. Ayo pulang bersama-sama. Kelang sepatu barokah manfaat. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad mubarak wa sallim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin an-nuri dzati wa sayyidil sa'id al-asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alna ya Allah wa ja'al aulada santriwan santriwati fi madrasati miftahul muta'allimin min ahlil ilmi laduni ya Allah wa min ahlil ilmi al-kasab ya Allah wa min ahlil Qur'an ya Allah wa min ahlil ibadah ya Allah wa min ahlil khidmah ya Allah wa min ahlil khair ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana aftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalatu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisri wa nuril Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya na'budu wa nasta'in. Mekaten para birawuh kirang langkung nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Padang bulan padange kaya rena bulane singawe awe padang bulan padange kaya rena terhias